tuk tuk tuk. Lah kok malah mati we. Jalange sapa Di aku Sumarno madya laras Sarabitane nganti papan duduknya kali membang iku papan Serapat. Motril. Serapat. Solawatan. Timbang nih rebutan. Solawatan, solawatan. Ayo tanggung jawab we. Solawatan. Hop, hop. Iki urung bodoh. Lah nyebut asmane Gusti Allah to. Lah kuwi iki takbiran. Solawatan nih. Salatullah salamullah ngalato. Lah kok Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah sing penting ngono asmane Gusti Allah ku yo. Asmane Gusti Allah niki yo patrape kurang ning kene. Ya apa salah wong kuwi yo becik padha wae kok. Ya becik-becik ning kuwi hari Kowe raya. ngerti artine Allahu Akbar apa ora to? Lho. Lah iya iki ngagungke Gusti kang murbaing dumadi. Lah saiki tak takon, Allahu Akbar iki artine apa? Bodoh. Allahu Akbar kok bodoh. Denggolmu atos sih. Encene ngono nek Allahu Akbar kowe. Lah berarti nek ana wong salat umpama kok diterjemahke basa Indonesia to, berarti bodoh ngono. Lah piye? Allahu Akbar iki tegese Allah Maha Besar. Berarti akbar kowe besar. Nah, Walah. ngerti apa ora? Besok ben aku wis duwe duit gawe bubur aku jenenge tok ganti akbar men gedhi. Lah gedhi kaya sing orjen kuwi. Lagi jenenge Rohim Su Akbar. Lah ya Rohim Su Akbar berarti Su ki berarti anake Akbar. Akbar. Alhamdulillah dalam rangka peresmian wit gandul menika. Kosok wit gandul bareng udu. Lah iki acarane apa? Lah iki ana wit gandul peresmian wit gandul. Sik takon, iki apa bur?
Badak. Badak apa wong kene karo iki kasih kawasan Jawa Tengah. Kok bodo-bodone wong endi? Israel. Kowe ra kena sembrono, kowe wong wis laburan putih, klambimu putih mah kaya anakan puter kowe. Dudu iki Anoman cilik. Anoman wis ompong kabeh ra ana untune. Lah iki wong iki cilik kok. Wah, kowe iki aja goblok kok. Kowe ora usah goblok-goblok dadi wong. Goblok piye kowe arep adu kepinteran apa karo aku? Aja ngicik. Senajan to ngene aku ya pendidikan. Kowe sekolah apa ora? Loh, aja ngremehke aku, Mas. Aku sekolah, mbokku sekolah, bapakku sekolah, adikku sekolah, BPKB sertifikat sekolah kabeh. Kowe utang, Nduk. Kowe sekolah. Sekolah. Sekolah to, berarti kowe ya ngerti Pancasila. Edian yo ngerti no. Pancasila kuwi ana pirang sila? 5. Wah! Wong Pancasila kok ana 5. Piye? 5, Bos. Pancasila kuwi silane ana pira? 5. Lah kowe iki sekolah apa ora? Iki tataran negara. Ana Pak Kapsul Sek kuwi. Polsek ngono, Kapolsek, Sapsul Sek piye? Oh iso ditembak kowe. Iki Ora negara. medhas. Ora medhas. Iki Pancasila iki ana 5, silane ana 5. Salah. Lah kok iso? Pancasila ya ana 1 kok. Lah kok iso? Lah aku takoni piye? Pancasila silane ana pira? Lah iya, Pira? Pancasila. Lah iya. Lah nek 5 Pancasila sila. Aku takoni bener to? Ki sing goblok sapa iki? Kowe goblok kowe. Pancasila iki ana 5 kok 1. Lah iya, aku takoni ning Pancasila kuwi ana pirang sila? 5. Kepiye Pancasila? Nek 5 Pancasila sila. Oh. Dong ora. Oh iya, kuwi arepe ora ngejak aku plesetan kuwi. Oke. Ngene maju. Wis sekolah kowe. Sekolah. Wis sekolah. Sekolahe dhuwur kok. Oh, edan ning ndi ning dhuwur genteng. Ora. Ning dhuwur ngono. Toren. Ngene. Toren wis silep-silepke kowe. Piye. Kowe nek nyoto pinter. Bahasa Indonesia ya iso kowe. Ya iso cetha. Bahasa Inggris ya iso kowe. Ya iso to. Saiki rasa sing nek kono basa Jawa wae saiki. Jawa. Ya tak takon. Ya Jawa encene wong aku Jawa mesti iso. Ana caraka data sawala padha jayanya maga batanga. Ana caraka cacahe ana pira? Sik tak hitung. Ana caraka data sawala. 20. Salah. Lho piye 20? Ana caraka data sawala padha jayanya mangga batanga. Kowe batang. Maga batanga mangga. Lah iya. Lah iki ketara ana pira? 20. Salah. Ora bisa tetep 20. Ya 5, aku takone piye? Ana caraka ana pira? Ya 20. 5. Ana caraka nek aksara Jawa 20. Walah kowe. Ayo, weh. Saiki tak takon basa Jawa. Saiki takon basa Jawa sing rasa angel-angel. Iki ana cah cilik-cilik di sini karo ibu mah kaya pengajian ngono jagong kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu Sing cetha. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lha kuwi ngucap apa? Iki mergone ventilasine akeh. Ventilasine akeh apa ora ana untune. Lah iya kita diventilasi. Saiki tak takon iki basa Jawa wae. Hitung-hitungan. Hitung-hitungan. Ayo tak hitung-hitungan. Matematika berarti. Oh iya, ora. Basa Jawane nek 1, setunggal, kalih, loro, kalih. Kaya piye kowe kok? Iki sing bedheki. Saiki di basa krama kabeh ya. Lah iya basa krama. Oh berarti kowe isih pikiranmu iki pekok iki berarti kowe pekok. 1, setunggal, loro, kalih, telu, 3, 4, sekawan, 5, gangsal, 6. Wah aku ora basa kuwi. Loncen sekolah tekan Amerika ya tetep ngono Kowe ora basa, kowe ora basa kowe. Tak baleni. Basa Jawa ngono. Tak baleni. 1, setunggal, loro, kalih, telu, 3, 4, sekawan, 5, gangsal, 6. 6. Lho ora basa. Yen sing enten Pak Guru napa Bu Guru mboten teng mriki? Eh. Lan keto.
Salah. Nek 6 ya 6 kok. Salah, coba kowe. Kira Yo wis gantian aku sing takon kowe. Nek siji, wis tunggal, loro, kalih, telu, tiga, papat, sekawan, lima, gangsal, 6, gangsal langkung setunggal. 7. Menika gangsal langkung kalih. Kok ono aku biyen sekolah orang ngono kok. Lho, sing penting basa, Mas. Lah kuwi piye? Lah ketok pekoke iki ya. Ayo, ayo. Ora ngono. Ayo, ayo. Ketok pekoke kuwi. Iki plesetan iki. Iki berarti kowe nandang plesetan aku. Ora Wis. apa-apa. Siki tak pada iki nek Ngapa? di poso padha wae. Kowe poso krama, aku sing anu. Nah. Nek kulon, Kilen, lor, ler, kidul. kidel, Piye no? kidel. Lho kulon, Kilen, edan piye? lor, Ler, kidul. kidel. Kono bahasa kidel ki piye? Kidel kowe anakan kebo. Gudel. Maaf wis ganti. Gudel iki kae sing apa jenenge kenthang kae terus di Perkedel nyuk. Kang, perkedele Kang. Walah. terus saiki tak ganti tak. Lah kurung cetha kok. Lah siki tak takon. Kulon, Kulon berarti kilen, lor, ler. lah nek kidul. Kidul berarti sak wingkinge ler. Lah sumpama kowe madhep ngalor, kidulmu ning ndi ning mburi berarti sak wingkinge ler. Oke, wis ora apa-apa kowe. Ketok plesitan ora apa-apa. Saiki tak takon. Apa-apa? Kene. Kowe Piye, nek Kang? pancen nyoto pinter disikseni warga masyarakat wonten ing kene Mangkelan ini. Wangkelan. Oh ngendi kene iki? Walang kelang. Ngendi kene iki jenenge? Walang kelang. Ngendi? Wangkelang. Wangkelang menika Kandang Macan menika kecamatanipun Kandang Kandang serang kok Serang. kandang macan ngerauk kowe kuwi. Aja ngendi Pak? Wangkelang. Wangkelang. Wangkelan. W A N K E L A N. Wangkelang. Wangkelang. Wangkelang Kecamatan Kandang Sirang, Kabupaten Tulungagung. Petulungagung jengkulmu atos iki Pekalongan. Oh, Pekalongan. Ya takon. Iki kabeh disiseni kene warga masyarakat tertib kene. Lah ya, Warga masyarakat nak tertib. Saya tak takon nek kowe pinter basa, kowe sejarah ngerti sejarah? Ngerti. IPS ngerti? Ya ngerti aku lulusan Kowe IPA. berarti iki pinter ya. IPS wae urusan IPA. Lah kowe iki IPS pangan, IPA pangan, IP-mu yo pangan. Ya warik. IP-mu pangan iki malah rumah samu adimu dipangan. IP ngono kok. Kita takon. Eh, Presiden Indonesia jenenge sapa? sing kapan? Sing saiki. Ya Parbowo. Pra, Hah? Bo, Bo Parbowo. Praroro. Prabowo. Presiden Indonesia sing saiki Prabowo. Gubernur Jawa Tengah. Nganu, Ganjar Ganjar Pranowo. Lho sing saiki. Oh, saiki Lutfi. Pinter kowe. Pak Kades. Selamat waras. Bapak Slamet. Lah yo selamat mesti waras to. Ya mesti waras tok nek ora sehat. Edan. Wah, kowe ngunekke Pak Kades edan kowe. Lah kowe muni. Wah, Pak Kades niki Gareng. Kowe jenengmu sapa kowe? Lho aku Gareng aku kok. Iya. Kowe nyok. Lah kowe raimu mah kaya kirek kaya ngono. Kowe bapake. Hah? Kowe bapake. Ya wegah. Ngerti kowe? Sing Presiden Indonesia sing saiki Parbowo. Gubernur Jawa Tengah Lutfi. Kades Wangkelang. Slamet Riyadi. Riyadi nggih. Slamet Riyadi lahirnya dina Bodo. Kok ngerti? Sugeng Riyadi. Jenenge? Slamet Riyadi. Dadi lahir Bodo kowe slamet alhamdulillah dadi dijenengi Slamet Riyadi. Oh, lah saiki tak takon. Menteri Pertahanan Malaysia sapa? Ayo. Tok Dalang. Alah. Sapa nih? Ya Ora ngerti to, ora ngerti to. ngerti ngono. Walid. Weh, kutukan Walid barang. Kuwi Menteri Pertahanan nek ora ana kuwi, wah wong wedok itu digosek karo kae kabeh. Malah tekan Walid. Lah kuwi ora ngerti to. Lah saiki Apa? ngerti ora? Ora. Menteri Perhutani Amerika Serikat. Kutukan
Amerika Serikat. Lho, iki wawasan sejarah ngerti ora? Ya ora kok. Ora ngerti to. Indonesia. Afrika ngerti ora? Menteri Perhutani Afrika. Ya paling-paling kewan-kewan kae aku Salah. nontonnya Afrika ora Salah, ora ngerti to? Ora. Tarsan. Wah. Ngawur kok Tarsan dadi menteri perhutani. Uripe ning hutan. Oh, Kene. eh. Oh, guyon ya guyon. Ah. Ning iki disikseni karo warga masyarakat itu tertib. Ah. Ibu-ibuke, simbahe. Ah. Wah, jan. Iki- Mau aku lewat kono kok simbahe mambure mason ya rumah aku. Lah ya wong wis tuwa. Iki acara rame kok ngene iki disponsori karo Jarum Super Premium 24.000. Kuwi iki toko. Kuwi iki toko Iki ora dudu kok. banner to. Dudu iki dudu melu wayangan iki warga masyarakat. Oh, sing ning tribun kae karcis 150 kae. Kae sing jenenge VIP. Lah ya nek sing gawa kloso dhewe karcis 20 iki ngene kae. Lah sapa sing Sing ngadeg ngintip kae berarti ra duwe karcis kae. walah makar. Sowan wonten Wangkelang ujubipun ruwat bumi utawa merdi desa. alhamdulillah didongake warga masyarakat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki kepiye to wong kene to? Wong ana salam kok malah padha cengengesan. Salam hukumnya wajib dijawab, Bu, kok malah cengengesan. Gini. Kowe mukodimahmu sing dledek. Piye baleni? Saiki sing apik. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum. Assalatu wassalamu alaika asrofil anbiya'i wal mursalin. Lah kuwi nek tutup meneh iki terus intine apa? Berarti kurang mursalin ngono kuwi. Lah iya kurang ambiya. Iya. Amma ba'du. Lah omah trimo rampung iki piye kowe iki? Lah ya timbangke mumet to ya bar ngono. Sing apik, dongake. Ya didongake muga-muga warga Samarakat wonten ing masyarakat ana ing Wangkelang, Pinaringan Panjang Yuswa, Pinaringan Kebagaswarasan, Kesarasan, napa ingkang dados sejo lan tujuan saged kabul kalaksanan kesambatan. Amin ya Allah. Ngono kuwi. Dongaku mung cukup. Muga-muga slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet ingkang sami mirsani. Selamat lurahe barang. Nah, kuwi wong panjen asmane. Lah iya jenenge ya Slamet. Pak Lurah iki jan luar biasa. Piye? Tok aku teko, monggo Mas Gareng nggih ngono. Monggo lenggah nggih ngono. Lho aku kok ora. Hah? Aku kok Lho ora. rumangsamu kowe iki sapa sing ngundang mrene iki sapa? Sing ngakon kowe mrene iki sapa? Aku iki ora mau undang-undangan. Aku weruh ning Facebook kae ana pagelaran mangkat. Lha pagelaran apa? Yo pagelaran iki wayang kok. Dalange sapa? Atmo Subarno. Lah, Matyo Laras. Karena witane. Lagae. Lagae wonge padha. Lah iya. Lah yo lagae kae wonge. Ki Atma Subarno kuwi ngaturaken salam taklim iki dalang iki bos iki ngono. Assalamualaikum, Lang. Sing sopan kuwi iki dalang. Sopan santun ora kowe? Piye to? Laku dodok. Laku dodok ki ngene kraton. Lho, ayo. Nah, lah mah koyo kethek kowe mah. Iki bokonge junjung sithik. Nah. Mundur. Piye to? Kowe ngerti apa ora? Sopan santun iki dijaga. Wong kok Laku dodok lek nyembah sike. Ah ngene. Set ngono iso nyembah sike. Ayo. Sembah kawula kanthi kairingan. Ora usah nganggo kaya ngono kowe arek. Mbak kanthi kairingan nyembah-nyembahe ndi nyembahe. Mah kaya wong anyang-anyangen kowe. Nyembah ngono yo. Kowe ngerti apa ora? Sembah kolbu ngerti apa ora? Lah ya wong nyembah, iki nek wong salat kowe ngerti apa ora? Salat nyembah marang Gusti Allah, lho ngono. Mundur, mah kaya cecak kowe. Piye jadi?
Aku dodok lah aku iki. Cepet. Nah, Mambu tanganku. ya mambu wong kowe nguyuh ra apik kok. Iki terus mlaku rono. Heeh. Nah, mikir gawa. Gentenan nyuk munyuk, sikile iki gentenan. Sikile iki gentenan, bar kene terus kene, bar kene. Lah aku ming kene tok. Yo pisan-pisan nyuk pisan-pisan. Aku Ini. seneng. Ini. Nah, jagong. Nah. Gentenan kene siji, kene kono siji. Ora duwe lato-lato mula kaya ngono. Nah, set. Nah. Kene pinter. Kiringi ke Bogiro. Ora, serpak iki. Tutuk. Tuk. Hup. Ah. Tuk. Dentung. Set. Ah, ngene mundur. Ini kon ngono. Tuk. Dentung. Ah. Iki berarti nek musike mandek yo. Nah. Mandek ndase digeluk ngono. Ah, iya wis ngono kuwi. Nah, ngono kuwi sini pisuanan iki. Pisuanan. Iki Ndara Ratu diberatke tutuk. Nah. Tuk. Lah kok malah mati we. Ora mati lho. Dari kon mandek lho. Kowe kok angel temen kowe iki angel masalah. Neng dentung. Sing apik. Lah kok malah dentung sek. Rumangsamu kuwi Jawa Mas, Jawa. Kowe mau nih kon mandek aku mandek se abab-ababe barang melu mandek kok. Lah ya kono nek arepe saiki aku ora kemrungsung. Aku ya ora kesusu kok. Lah ya semang maplek. Baleni. Tutuk. Panjenengan dados ratune, Mbak Yimbo. Tuk. Aja ngono terus. Bar ngono ya aja terus kaya ngono. Rumangsaku mah kaya Kopi meneh. ya terus set ngene iki terus lungguh sila ngerti sila ora kowe? Sila. Sila engko pira sila 1, salah 2. Sila. Madhep ndi iki? Nah, yo madhep ngon ratune kok. Nah, set sila set. Nyembah. Miki gletake. Set. Nah, terus ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ngaturaken sembah pang. Sing gedhi iki ketoprak. Setel sithik. Lho. Kontenanan lho. Iki ketoke iki ratu iki kudu diajeni. Piye? Kudu dihormati. Piye? Kudu dihormati. Hormat, gerak. Iki kraton nyuk munyuk ora kok hormat ngene iki tegese kudu iso ngajeni. Lah wong isih urip kok di ngajekno piye? Ngregani. Sepiro? Pah, Haji Gur. Ya tegese iso junjung. Junjung ngene ngono. Iso nglungguhke. Wis lungguh dhewe kok. Pah, angel omongan karo kowe. Kene Wong bener. ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Ngaturaken Sugeng Riyadi sedaya Sembah pangabekti kok Sugeng Riyadi. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ngaturaken sembah pangabekti kawula kunjuk Rama Prabu. Nah, ngene sila sing apik. Nah, ayo. Iya Kakang Patih tak tampa ora liwat puja pangestaning ingsun wae tampanono Kakang Patih. Lah ngomong apa kok dawa temen? Lah. Lah kowe iki mudang ketoprak apa ora? Lah Pisuanan iki ning kraton. ketoprak Iki ora prame omong. iki kuwi ratune iki prameswarine. Lah iki para ban-bane. Kok dalang Ketoprak ora mung mudeng. Wong mau aku ya mangan ketoprak ning kono kok. kae ketoprak gado-gado.
apa ki ora liwat pangestuku tanpa ana injih kula pundi andadosaken jejimat paripe. Injih kula pundi ndadosaken jimat paripe. Sip. Iki ning kraton ora kena lanyo-lanyo. Lah biasane wayang-wayang kok ngono kok. Iki ning kraton ora kena lanyo-lanyo. Pabek. Biasane ngono kok. Teneh kowe iki dadi opo pabek ngono. Iki ratu ora kena cenginyisan. Maaf Ratu. Nah. Yo Pati. Lah iya. Ora dadi boyo pengopo lungguh Kang Prasaja. Kaki sojo ndi kaki sojo? Kae nyeluk kaki sojo. Lungguh kanthi prasaja ora kok kaki saja. Oh, Injih kados boten kirang prayogi anggenipun kula sowan. injih mboten prayogi. Sing gedhi suarane sing gedhi patih ingah-ingi. Injih boten prayogi anggene kula. Injih kados boten kirang prayogi. Injih kados boten kirang prayogi anggenipun kula sowan Sang Prabu. Mau suarane cilik, saiki suarane gedhi. Ya aja terus guyang-guyu. Iya syukur. Engkang mekono kuwi mau kowe bareng kelawan sapa, Pati? Sapa kemawon ingkang guru? Aku wegah mulane kaya ngene iki gurune stroke tekan omah. Lah takon Lah kowe Kowe rumah gelem karo karo sapa? Kula kalian ingkang garwa. Kawula kaliyan ingkang garwa Sang Prabu. Ya syukur. Keluarga do becik. Pangestunipun panjenengan. Pangestunipun panjenengan Sang Tansah Prabu. manggih kawilujengan. Tansah manggih kawilujengan. Intonasine iki lho, Nyok. Tansah manggih kawilujengan. Tansah manggih kawilujengan. Tansah manggih kawilujengan. Ya syukur. Sip, nggih. Anjuk bojomu jenenge sapa? Dina apa Anissa? Dina Marsanda. Dina Marsanda. Menawi bojone Gareng menika Nisa. menawi bojone Gareng nika Konisa. Iya wis manut ora apa-apa iki. Iki Ana Gareng bojone alah iki manut to. Manut menawi garwa kula menika inggih menika Dina. Menawi garwa kula inggih menika Dina Marsanda. Menawi ingkang wingking kula menika Gareng bojonipun naminipun Nisa. Menawi ingkang wingking menika Gareng, ingkang garwa menika Nisa. Oh ya ora, pas Gareng kok. Oh kaya ngono. Lho kuwi ditukar kapan, Pati? Kapan iki? Tak ijolke karo rongsok ngono. Tak. Kok to? Ijol, sampun ijol mergo mboten penak ngono. Sampun ijol mergo kula tinampi tambahan saking Gareng. Sip. Nampa tambahan oke. Ngencane kowe tak tambahi kok. Oh ngono iya. Yen kaya ngono coba Dina daturi sowan mrene. Tutuk. Tutuk enggak sih? Tuk. Saka kene. Sing apik wong wedok iki sing apik. Kono ratune kono. Ratune ning kono. Ratune kae. Kowe kok malah Iki bapak omah dedepi umangsaku. ngawur. Ngawur. Lah iki bapak iki lho, iki kok mambu asin. Mambu apa jenenge? PPO. Mambu amis ngono iki. Engko mambu amis apa ya bapake pindang. Lungguh. Iki lho, iki apa iki? Nah. Lungguh ora ngono kowe wong jaranan ngono. Nah, nenek saka ngene iki Ora iki endang menyawak ya niki. Ayo, rono ki ratune kae. Ratune ning kono. Tutuk. Sing apik. Tutuk den. Lah iki, Mas. Kene. Tuk. Aku sapa? Loh, karo jenenge dhewe lali gendeng piye kowe? Iki cah
Iki aku dinehi bojo kok kaya ngene kok. Lho ora iki wis ijol Mas, iki wis ijol. Kowe ora kena piye-piye. Lah aku tuna ngene iki. Ya tuna ora apa-apa sing penting isih penak kok. Apa wong rasa? Ayo ladeni bojone. Aku gila ngene iki. Masa bojone ngene apa ora mbok aku dipangan kapan? Ayo. Kuwi bojone diatasi kuwi kon sowan karo bendara kok. Iki nek bojoku ngene pateni. Tok. Awit daya katyasanipun kembang gandul. Menika dipun tamakaken saknalika bojonipun bilung urip meneh. Tok. Biar iki nek isih ana iki isih urip terus kowe. Kowe kok duwe senjata Lho, ampun. iki jenenge Dewa Rengku, Gedhe Dawa tur kaku. Weh. Iki ngene pateni maning. Mati kok malah. Oh, alah. Tamani urip meneh. Sing kudu dipateni iki iki. Aku duwe senjata ki. Pelesi banyu urip meneh. Lah. Kowe sembrono banyu apa? Banyu apa? Lah iki banyu Zam-Zam. Wah kuwi jenenge banyu suci Perwito Kenthel. Lho kok perwito kendel. Ora kena sembrono. Wis urip. Bojomu sowan ana ing Ratu Gustimu. Aku sutradara aku. Ora kena sembrono. Lakune saka Heeh, mlaku saka kono tekan Pekiringan Ageng. Iki sutradara kudu manut. Tutuk. Menika ingkang garwa prameswari kula. Menika ingkang garwa prameswari kula Sang Prabu. Oh iya. kula ingkang sowan sinuwun. Iya. Dinata. Inggih. So. Kowe isih dadi sisiane Bilung to? Nggih kala-kala. Kok kala-kala. Berarti nek dibojoke. Bojo kok kala-kala. Iki kala wingi kowe ya wis dikeki hadiah to, kalung, ana gelang, ana cincin. Iki saiki kowe wis sowan rene. Ki apen arepe ngomong kok. Kethoprake manut sutradara, kene iki sutradara. Lah aku arep menehi Lah hadiah iya, kok. omong-omongan iki kethoprake kudu sing Kala wingi tak wae gelang. Mas, Iya. banget kapang kula kalian panjenengan Kang Mas. Aneng kok pawartos ingkang kula tampi. Panjenengan nembe konangan Kang Mas. Konangan ngopon. Punapa leres panjenengan badhe seda Kang Mas? Kok sedo. Adek, Badhe apa wong sedo kuwi mati kok. maksudnya mangkat perang ki apa Mas? mangkat perang ki Badhe seda. anggenipun panjenengan badhe apa? Perang. Ayo kowe iki kudu tanggung jawab iki. Wis. Ketoke kuwi meteng. Iya. Aku arep mangkat apa perang ya apa to? Perang apa jenenge ning? Parastro, apa? Parastro. Perang ya perang. Perang. Arep mangkat perang. Aku tulung jaga anakku ning omah ya cayu. Kula nggerbini nanging mboten kalian panjenengan Kang Mas. Lah nek- Kalian rombongan. Panjenengan tindak kemawon. Asal
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki saking BRI sampun titiwancinipun bayar BRI menika. Wong arep mangkat perang malah takeh hutang. Ngene iki gak ribut wong. Oh, gak ribut niki. Oh, nggih Lah mboten. iya, Oh, mbok bali yo sik. Nggih. Gampang nagih sesuk-sesuk. Yo wis Yai, yen mengkono Kula aku tak nuwun, kula nuwun. monggo. Nah, niki kula dokter bayi. Turine panjenengan gadah garwa ingkang badhe nganu. Oh, nggih leres. nggih. Iki malah doktere. Iki pinarak mriki ya. Iki doktere teka mah. Nggih, pinarak iki lenggah. Nah. Ya, lenggah. Nah. Tok. Tok. Iki yo. Alhamdulillah sampun medal menika. Nggih. Alhamdulillah menika bayinipun panjenengan menika. Nggih. Sik. Monggo. Lah niki bayinipun panjenengan ingkang medal saking mriki. Nah, Sik iki kok teleng iki. nggih, lah kula mboten mangertos ingkang medal menika niki Sik tak ringok kaya konine. Tenan. Lah, iki ora ngerti ta nggih? Rungokke. Papa. Nah, iki. Kowe apa bener anakku, Nduk? Wong lanang kok nduk iki. Lanang iki lho. Lah ndi? Lah kuwi. Ah. Oh iya iki lanang. Apa bener kowe anakku, Ngger? Bener. Nulado bapake kuwi. Yen mengkono susana Nduk. Oh nyakot. Nyakot kuwi, nyakot. Oh iki njaluk dihibur. Amargi ketoprak menika awon pramila dipun bibaraken kemawon nggih. Heeh. Pamirsa ingkang badhe gelut kula aturaken gelut. Aturaken apa? Iki kudu damai kok. Iki ora gelut. Iki bayine njaluk dilipur, Nggih. lelagon, pamundutan saking para kadang. Lah iya. Ya Mbak Dina, Mbak Gareng. Iki Mbak Gareng. Belum. Mbak Gareng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Barno. Sehat. Olah Mbak Gareng. Malah Iki dadi Mbak Gareng. jane ana sing bener siji iki nek Dadi Pupuk tesih teng Slendro, Ya, bubuk asmara. ya iki pundutan gubuk asmara. Nggih. Ana pepeling. Pepeling, Ya. kanca tani. Kanca tani.